nikah tuh ku jenenge pacare ta? Jenenge bapak ae ora kukonku gak sopan ae. Ciliane pacar tuh lucu, makanya diceluk Gatotnya. Iso ae lagi. Kayaknya aku lho lek nyeluk pacarku iku Hani. Lho nek kon nyeluk pacarmu apa? Gatot ya. Kan dengar lagi Gatot ku jenenge pacare ta. Jenenge bapak ae ora kukonku gak sopan ae. Ciliane pacar tuh lucu makanya diceluk Gatotnya. Lah lek nyonya mbiyen nyeluk sayangi nyonya apa? Kesel aku. Se lucu arekane nih. Aku nyeluk ben utuk-utuk. Lah terus nek utuk-utuk nyeluk nyonya apa? Otok-otok. Say hold up. Wait a minute. Something ain't right. Kayak jajan kacang ijo. Oh iya jelas lah. Aku kan kacang ijo kabeh ra iku. Wes, seriusnya serius. Oh iya. Ya apa ya apa? Aku ikunya, bingungnya. Aku mau iku misa iku yo. Ono umat melo iromo nenya. Ping telu wong iku melo iromo. Melo iromo ganti baju. Oh iya. Kak ono nya. Oh pas misa. Iya pas misa. Apa emang em? Sing pertama, pas wayahe terimalah dan makanlah. Nah wong iku melo ngomong ya. Oh konsekrasi nah, itu. Nah iku. Sing keloro, pas apa yo? Dengan perantaraan Kristus bersama oh, dia. Oh, penutup doa syukur aku. Nah, iku aduh wong iku rek cerewet tenannya. Aduh. Terus sing ternyata. Terakhir iku nya, pas bapak kami iku melok ngene nya. Kan aku bingung ngono, kudu ya apa aku iki? Oh, iku bapak kamu. Emang apa? Oh, kan terganggu ngono iku. Yo, kadang terganggu, tapi yo ya apa ya nya? Aku iki kudu ya apa lek ono wong sing kayak ngono iku nya? Bener apa salah aku iki? Jadi ngene loh. Nah, iku. Oh, paham-pahamnya. Paham dong. Paham. Pas bapak kami ikunya, dek ternyata pas ngene ku koyo kate gandeng aku ngononya. Loh, terus mau ngono mbok tampani gandengane? Ya iyalah, ganteng kok. Loh, sapa iku? Lirik yang sebelah e. Sing pertama opsine bojone wong, kedua frater, ketiga romo. Sapa iku? Kayake bojone wong. Nani? Soalnya pacarku tuh gak iso tak ajak misa bareng. Lah opo? Kan pacarku gak Katolik. Loh, siapa jenis pacarmu iku? Ardranya. Eh, Ardra. Apa? Hei Ardra. Kondang katekumen. Hah? Awas kon sampe gak katekumen yo. Awas kon sampe gak katekumen. Tak parani nang omamu. Aku meh ketemu karo bapakmu. Macam tak betul je budak ni.